kita bayang yang ikut sinau nggih yo kados dene yo temenan ngeten nggih nggih ngeten nggih niki niatipun nggih kecapi pasinaon beda wonten wekdal menika nggih senajan menika sampun wulan ruwah menika kita grup paguyuban pasinaon rakitan pedalangan ingkang wonten dusun Kaleban kang pun setuju dening panjenengan ing dalam riyono nggih nggih badhe mangyubiyo utawi nggih derek mrengeti wontenipun warga senawaso dinten-dinten kang sampun kapengker nggih sampun dipun pringeti wonten majeng-majeng nggih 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 leres leres nggih tingkat pertukuan nggih sampun sampun nggih sampun nggih Ewa semantan ya, kali negara kita kalau tenan COVID ya, pandemi mereka, terus bantuan sakit, pentas yang kagak dibebas, mantan. Iya. Jadi dari pun nanti ke semantan, malam tanggal itu ikut, saya pernah mencanangkan orang jaban, nanti kami kita ke dari metro, bisa pun juga mencanangkan, dan mungkin dalam Riono, Ewa semantan ini saking grup, Jepnor Manunggal, Purun Adil, Menika mboten wonten klentenipun. Nggih, ngaten Pak Dange. Nggih, nggih. Menika rajabanipun yatipun mrengeti dhateng Isra Mi'rajipun. Nggih, Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Agung. Kita Nabi Agung Muhammad. Nggih, nggih. Waalaikumsalam. Mugi andayanana sedaya tansah pinaringan tata tinggi tentrem rejeki ingkang murah pinaringana panjang siswa. Nggih, nggih. Terus nggih. Wahyu ingkang dipun tampi dening panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad menika nggih menika wahyu salat kang salebda. Nggih, nggih, nggih. Kita kados karo pepeling kang pun di laksanani kala wau pepeling lah sak menika langkung prayogi ing bobene ing semangke badhe katerasaken selawat badal. Oh nggih, matur nuwun. Nggih, ingkang salebengipun menika seni budaya kerakitan so pedalangan pun dipun sengkuyung di kadang-kadang pulau ni kok tani bangun sembi oh jeh nah niki romo sing ajeng kula suwonaken preso menapa toh dalu menika kok kula supados gelar pacangan tentunipun romo menika sampun nggadahi pangunune bilih menika bekerja sama kalian kelompok tani kopi semi nggih mugi-mugi warga kelompok kopi semi saged saya ngrembaka pinaringana rejeki kang jembar yuk kula sak kadang mugi-mugi andar benono sedya panulunan kula monggo sami seiyek seiko kapi manembah manungkul ngersani gusti niki sing kula ajeng kula suwun sing ajeng kula suwun niki kejawi kopi semi niku matur nuwun sanget kok saged manunggal kalih budaya ingkang sampun adiluhung niku kula sanget matur nuwun saestu. Mugi makaten menika sageta lumampah kanthi lancar kanthi rancak ewa semanten Rama niki mbok bilih panjenengane Bapak Supangat mboten saged angrawi mboten dados menapa mbok bilih panjenengane Ibu Sukirmi ugi mboten ngrawuhi nggih mboten menapa-napa ewa dene kok saged ngrawuhi alhamdulillah matur sembah nuwun mbok bilih
menika sampun dipun kapitadosaken dhateng jengandika Rama Bisma. Nggih. Nggih ngaten nggih Pandang e. Nggih, nggih. Wis crita cekedhik nggih sakjane crita niku mugi-mugi kangge budaya kang adi luhung menika kita sarasaran dipun stantonaken lan dipun kremakaken. Amin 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 ya Robert. Nggih, nggih. Kelompok tani Bangun Semi ingkang pun sesepuhi dening sampun Bapak Sopangat. Nggih. Nggih supados menembroko dados mboten namung wonten Donorjo. Mugi mugi monco negeri. Nggih. Sekedhik ceritanipun nggih. Kula matur nuwun sanget nggih kang kadang-kadang kula kelompok tani Bangun Semi menika dipun promotori dhateng putra-putra utawi anak-anak muda. Nggih. Aku lho sanget-sanget matur nuwun. Menika dene wedal-wedal menika anak-anak muda sampun saged badhe nglestantunaken menika kelompok Kopi Semi. Nggih. Kelompok tani Bangun Semi. Niko sangat-sangat matur nuwun. Ngeten nggih, Pak Cange. Nggih. Kula crito sekedhik. Nggih, matur nuwun. Crito Kopi Semi Bangun Semi. Nggih. Kopi Semi. Ngeten nggih. Nggih. Nggih, panci Donorejo menika kita nglestarekaken kopi menika wiwit nenek moyang kita. Nggih, nenek moyang kula panjenengan sampun ngasilaken kopi. Nggih, wis semanten sekedhik critanipun. Kopi le mangke wonten ingkang kirang pas nggih. Kadang-kadang utawi Mbak Cange utawi kadang sanesipun saged paripatosan nggih. Nggih, critanipun ngeten nggih. Nggih, kados pundi nggih. Laranipun tiyang sepuh rumiyin. Nggih. Terus wonten ibu Donorjo menika wiwit riyin sampun wonten hasil kopi. Terus critanipun nalika semanten kirang langkung tahun 1930 menika sampun dipun budidayakaken dening panjenenganipun Suwargi Simbah Soko Tejo nalika semanten. Alhamdulillah. Nalika semanten midheret pangandikanipun para kadang saking keluarga masyarakat Dusun Karban Donorjo nggih. Sekedhik sampun lagi meningkat hasilipun. Amin, amin. Sareng mendo menawi boten lepat rumiyin mendonipun mendo Tunggolo. Nggih. Terus kopi kalih mendo nggih. Ewa semanten kula tesih alit nggih. Kula mangertos. Nggih. Panjenenganipun Simbah ingkang sampun suwargi panjenengane Simbah Soko. Nggih, nalika semanten kula tesih tesih alit wah dereng. Nuwun sewu Mbak Sange. Nggih. Critane rada dipendekke men mangke yo sedaya saged lumampah nggih. Nggih. Asal sampunipun dipun menika dipun budidayakaken kanamtenipun Suwargi Simbah Soko Tejo kalih Wedhus Bengkolo niku masyarakat Katerban Donorejo menika nggih meningkat hasilipun ikunipun. Amin. Kalih dereng saged mangsego nggih saged mangsego. Nggih. Terus menika wonten peningkatan pasaripun rumiyin wonten Tegasih niku pasar kopi. Nggih. Terus poro-poro kadang ingkang sami kulak kopi menika saking senes desa. Terus nalika semanten sampun gampilipun nggih wonten peningkatan. Peningkatan radinipun kirang langkung nggih taun 1980. Saksurutipun senajan menika Simbah Suwargi Simbah Soko Tejo juga nggih semanten sampun sepuh menika dipun lajengaken dening panjenenganipun Simbah Semirjo semanten nggih. Simbah Semirjo menika liwat kelompok tani Sadar. Nggih, kelompok tani Sadar. Terus menika nek rumiyin jaman Simbah Soko menika kopenipun menika kopi Soko Langit. Oh nggih. Ini Mas Mbak Cange dari desa kopi dereng. Walah ayo dereng angen-angen. Kopi Soko Langit menika ngeten nggih Mbak Cange. Nggih. Nek Mbak Cange badhe nek kopi sinarang pun melenggak kopi ini wis pun abang napa dereng kan ngeten. Oh nggih. Sinarang pun abang Mbak Cange kan betul batang ngeten. Nggih. Kopi ini Soko Langit. Nggih. Salah dipun Suwargi Mbah Semirjo menika kelompok tani dipun promotori tani Sadar
Nalika semanten ingkang ngasta pusarane ngadhe Donorejo menika dinipun swargi Simbah Sastra Tinoyo. Oh nggih. Menika menawi Simbah Sastra menika sampun lagi majeng kopinipun sampun kopi unggul. Nggih. Kopi unggul menika diampre supados anggenipun mendhet menika gampil mboten kados sing sang langit. Nggih. Kangge kamanten niku. Nggih. Nalika semanten nggih menjanipun mesin minggu bengolo. Nggih. Salah jengipun ya, sabunipun si Mas Merjo menika dipun lajengaken ya, menika kirang langkung tahun wolu dosa gansa menika dipun lajengaken dateng tiyanipun Simbah Mujiwiono nalika semanten ya. Oh nggih. Menika sisih jugeng tiyanipun menika lewat kelompok tani bangun wonten ya. Nggih. Sinarang kelompok tani bangun menika sampun mendhanipun sambung sampun mendoras kan gising. Kirang langkung kok menawi ya, Pak Cangi sampun saged ngrasaken menika produk hasil kopi Donorejo katebak utawi doras kan kisih menika sampun Pak Cangi sampun saged ngrasakaken kabehipun warga masyarakat nggih wonten peningkatan ikun-ikun kagetan nggih nggih matur nuwun panci kula tesih sepriki menika nglestantunaken kopi ingkang sampun wonten restunipun nggih sangat-sangat matur nuwun.